ndoke loro. Ndoke loroe ditipke mano. Ala makna ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro ora sambat. Endi? Wih. Iki dudu gunung ya. Wah, malah kaya nggen kartu kredit niki lho Mas Sena. Napa? Sing digesek sret ngeten iki lho. Jan galangane jeru. Iki bocah kok iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh, kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanagaran. Nggih. Sami wilujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan dalang ki angger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki jenenge lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok dong. Oh, nek ora gelem lungguh katoke plorotke jarene mune dalange. Ah, niat Yudanagaranku kokean ingon-ingon. Kok gane ngon-ngon piye? Ah, mesti do mabur kabeh to niku nek kurungane diplotrokke. Jan pokoke nek dalang Mas Seno wis jan. Wah, ora dalange rong aku, nek aku ya tenan. Wah, ngungkuli iki tak kandhani. Mbok ya rasah kemayu wong kulinane derep kok dadah. Ya ora benyak kok derep ki cara ngendi. Lah nek niki dalang lah ya malah bingung to. Lho aku ki nek mayang ya iso, Mas. Wis ngara gathuk wayange nek perang. Lho, gathuk wae. Ora ketemu tangan-tangan karo kiwa ki. Ya kuwi Mas, lek ngerkoso ki kuwi mulai aku ora dadi dalang wae. Lah, wong anggere dadi dalang ki akeh sing do raup, Cik. Lah ngopo? Nyedak aku ki raup rumasane padasan. Oh, padasan kok. Aku rak dadi risi to. Kaya ngene kok padasan. Ya bengi iki pancen ya wis. Ora mung penontone tok iki mak sing akeh. Bakule ya akeh banget. Iya, bakul apa-apa. Bakul apa-apa ana ning ya ngapusi kabeh. Kok ngapusi piye? Lho nyatane aku tuku sego kucing tak buka ki ming segone useng-useng ora ana kucinge kok. Kuwi istilahe jenenge ngono. Terus kopi susu, ayo tak udak ming ireng tok. Kopi tok. Ora katutan kono. Ning lak wis nggawa aku. Mula wong tuwa ki asine ngapusi kabeh. Ngapusi kabeh. Sing ora ngapusi ming siji. Sing ora ngapusi ming siji bakul iki. Apa? Bakul sarung cap gajah duduk. Kuwi ra ngapusi kuwi. Wo, tak buka sarunge ketok telalene tenan. Senengamu ya rono-rono. Lho, gajah kok telalene cendhek aku. Oh, gajah pesek. Gajah. Ya ora sah werna-werna karo sapa-sapa ya ngukur mirror. Mirror. Oh, ngilo. Ngilo awakmu ya cendhek. Mula karo aku ora duwe anak wong ya cendhek. Lah iya. Anak siji wae dadi we ndase rono ndase. Aku kesusul nglairke kok kae. Tapi ya. Lah ya anake rung metu ndase kowe wis ngene dadi potol ndase. Kayak disilet ya. Potol iki kari nang jero. Kaya disilet kok. Mula kan ndase terus nang dada. Wah nek ku ya ora ndas. Aku mau mlebu lho Mas, lagi mlebu diarani karo panitia anu kae sing panitia kono kae. Wah, Mbak Nyani ngemban bayi anu kembar ngono. Aku ya terus senes sok Mas niki melon aku ngono. Melon men tanpa biji. Wah jan. Oleh ngarani sing ngarepan wah Mbak Nyani saiki melu Basarnas. Kok iso? Lah nang ndi-ndi nggo pelampung. Oh iya. Nggo pelampung. Lah ya le mlembungke iki kok nek ana kecelakaan mlembungke urung-urung wis mlembungke arep mlaku miring rekoso. Sia-sia padake air bas ngono apa piye? Wah iso pelampung. Rada ngadeg ngono ben. Nggih. Nggih Mbak Cange wilujeng dalu suwe Wilujeng dalu, sugeng dalu Mbak Nyani. Elok tenan dalang ki nek kondang ra tau leren ki selot cilik nyelot cilik. Sinten? Nandika. Ah ya nggih ora tau turu kok Mbak jadi ya. Ra tau. Jadi ya kayak gini lah. Oh dadi nek ra tau turu ki cilik ya. Ah wis kebacut muni jadi aku tak terus. Nggih. Iya. Jadi
Harmoni dadi jadi. Iya, gue kagak dong. Suwe-suwe. Sing penting sehat. Nggih, nggih, yang penting sehat lan waras. Disyukuri. Nggih. Disyukuri seniman kira ra duwe anu to ora ana sing mensiun. Mumpung panjenengan ki diparingi rezeki akeh, ditabung sing akeh. Oh, nggih. Seniman ki rak ya ora ana sing mensiun to. Ora ana mula kaya aku ngene iki isine mung pasrah karo ikhlas nek sepi. Ah, tenan. Lho nek sepi aku ki mung pasrah karo ikhlas kok. Pasrah karo ikhlas apa? Wah, anakku karo bojoku ki tak pasrahke maratuaku. Aku ikhlas melu mangan monggone maratuwa. Lho piye kurang piye? Nek dadi isin to, Mas. Ah, isin. Dadi bojo peluwak ya ming dikaya ning ngene aku biyen ki arep dipek kiai lho, Mas. Piye? Biyen arep dipek kiai aku mau milih Kiai iki kok jalan Kiai Mojo kono. Sing arep ngepek kowe kiai ngendi? Kiai Slamet. Oh, iya nek kowe gelem. Mbok kowe gelem dadi bojone Kiai Slamet. Wo, anak-anak mesti apik kok kowe. Lho, aku ki jane meh gelem ning gandeng angger nyawang anu Kang Mas Slamet kok kaya raimu yo aku dadi ra sida, Mas. Matur nuwun ya, Bu. Padake kebo. Lah iya. Derek mangayu bahagia Gusti. Nggih. Tiap tahun kula kadhawuhan marak sowan kalian Mas Seno sak Gutrah gelar budaya. Mugi-mugi ing taun salajengipun tansah lancar terus. Amin. Wayangan aja nganti ana pedote. Nyuwun dayanipun para pamirsa sedaya, para seniman-seniman diparing ana umur panjang. Amin. Gangga sehat terus suarane ora ilang. Nggih. Amin. Bojo kula barang niki kula dongak-dongakne angger bengi, Mas. Senajan umurmu ki sibarate ki wis panjang yuswa, senajan awakmu ki stroke nek urip aku seneng. Alah stroke ning sinyale isih jos e kok ya. Ah wingi Ora kowe ming umur arep dipek bojo kiai. Wong aku ki arep dibojo pramugari kowe wegah kok aku. Pramugari pesawat. Pramugari pesawat, ajeng ngepek bojo kula talak mentah-mentah. Sebabe? Ah, 2 sasi sek dadi pramugari. Waune pramugara. Oh. Dadi lanang dadi wedok. Wegah.